Apa tak jawab Purun iki apa Pak? Maksudnya jenengan purun apa? Apa? Dijawab tak jawab milih wayangan ngene iki lho. Kok tak tumpak nastre ya, Mbak? Reket ngono. Tapi aja lali mbek donga, mari kereket. Roning turi lerke sampar angin suwe ora katon karo dirangkulku aja urung kok urung kering tan ki nira saiba bungae ngene karepe ngene to ampun kok tak sawerku oh saya tak kleniki sik tak gleniki sik Mas Iko napa pon gadah anu garwa to? Dereng. Mboten napa-napa lek ngaten. Tulung Agung Bluro ya. Barengan nadyan tan sumanding Sontan sangat teni Lah ya kumpule kaya sorane ya cuk. Kapan bisa Dawae napa Mbak Yu nak pilek barang jeneng gula dadi-dadi napa ireng manis? Jeneng gula mawon. Ah jeneng gula. Ayo jumeneng ya Mbak Yu. Nah, ketok. Nah. Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki lho Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani Semono aku tetep tresno lan tetep setia tekan Mas piring nate gawe gelo lan gawe jiwa ning saiki barang mukti kowe konjur malah lali marang aku sithik kowe naso terus ngajak batu jono aja ngono jono iki diomongke Pak